Boten, mula sak saene rizki yang pertama badan ingkang sehat. Bukti nyoto Pak, TV-ne 17 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Sofane rega 14 juta tapi bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Mula sak saene rizki yang pertama badan sehat. Ingkang kaping kalih adalah anak ingkang soleh solehah. Kula ulang, nikmat sak saene rizki adalah anak ingkang soleh solehah. Sampai Nabi Zakaria alaihissalam niku ndonga kali Gusti Allah. Ngene ndonga mandan unik, ya Allah, jangan jadikan saya orang-orang yang gak punya keturunan. Kula kepingin nyuwun kali panjenengan tulung paringono kula dzurriyyah. Paringono kula keturunan. Jebule ternyata Nabi Zakaria alaihissalam niku dicoba kali Gusti Allah puluhan tahun dereng saged kaparingan momongan. Puluhan tahun boten saged kaparingan putra. Sing akhire Nabi Zakaria alaihissalam niku tirakat. Ning tirakate mandan unik. Gene ku Nabi Zakaria alaihissalam supaya Allah maringi rizki anak ditirakati dengan puasa, ning puasane puasa orang ngomong. Puasa orang ngom. Nah, ki wong brengkunung paling seneng. Brengkun. Wis brengkunung ketamban brengke yang lah gue. Ning sing dimaksud puasa orang ngomong niki karo bojone ya ora omong-omongan, karo mertua, karo tangga teparo ora omong-omongan. Ning gone puasa orang ngomong niku 3 dinten. Nah, sekedap iklan rin.